Pageblug ini istilah saiki iki pandemi. Pandemi kuwi nek aku ndelok ning nggon Mbah Google kuwi artine penyebaran penyakit secara merata. Yo, Mbak. Nggih. Anjo lawat. Eh iki pandemi iki rasa jengkang jengking ya ngamir-amir lu ngguyu terus piye ya penyebaran penyakit secara merata kuwi jenenge pandemi nek istilah saiki pageblug. Nah aku takon kancaku kuwi nek nggon pangan kuwi bondo tanduran kuwi pacak. Nah nek penyebaran penyakit secara merata kuwi jenenge pandemi utawa pageblug. Wingi tanggoku yo kena kuwi panune sak awak secara merata tak ngoneke wah kowe kena pageblug kan penyebaran penyakit secara merata panune wah banget kae rata ning awak kok ngono wae tekan jaga jarak. Jaga jarak iki sing utama iki sing ngenalke mebes karo truk jaman rungono pandemi ngene iki nek mbune ana tulisane awas jaga jarak saiki tinggal ta. Ya ganteng ngurep ning yo jowe. Ngerti dhewe. Saiki wis nganggur ra ono gawean. Ning yo ora masalah nek aku. Wong nganggurne ditelateni ya iso kok. Iso remuk. Sing muni terus sukses apa? Yo nglinting barang ini kan kegiatan. Nah, sakjane istilah muni pageblug ono COVID-19, COVID-19, corona kuwi jaman-jaman dhisik iki wis ana. Mula bener nek asale kuwi saka Cina. Penyakit kuwi dhisik ana jenenge flu Spanyol. Nah, kuwi asline sebetulnya saka Cina. Mergo ning kono penyakit sing terkenal kuwi nganti digawe film. Penyakit flu. Mula ana filme Kung Flu Master. Kuwi saka Cina. Nah kanten Indonesia ada mantemono ning yo Jawa terus dipilah-pilah kon jaga jarak. Sing kanca-kanca dulur-dulur saka daerah Bugis kuwi jaga jarak, kuwi cacahe nek lakweru ana 50 wong. Kuwi sejarah kuwi ning yo Jawa kudu ngerti jaman dhisik bahkan pageblug. Dikake ning ngarep SMKI. Mula ning kono sejarah kampung terus jenenge Bugisan. Mergane ning kono wong-wong Bugis dikake ning kono cacahe 50. Eh lha kok jaman londo diserang meneh. Ditembak mlayu ngalor. 50 ki mau garek 23. Kan nanggung. Mula ning kono do ngumpul wong 23 mau kampunge jenenge Ketanggungan. Mergo nanggung. Mlayu ngalor dolak rondo. Wah, ketemu bolone meneh kancane dhewe wong 23. Wong 23 ketemu wong 23 mau dadi wong 50 meneh tembak rondo maju dedet mati 10, garek 40. Mula kampunge jenenge Patang Puluhan. Kudu ngerti sejarah Jogja. Wah, kok diserang meneh rondo mlayu ngalor. Woi, dule, lebu ngoma, dikunci, lawange kunci. Oh, kampungnya jenenge Kuncen. Oh, lo sejarah ku jaman disini, jaman pas belum disini. Perapatan ku robejan, ya ini tanis perjanjian. Lis lo, saya ini damai, datang aku perang-perangan. Lalu lagi melaku ngono, diserang karo londo meneh. Dut. Mau perapatan Purabajan ngetan kae, wetan jembatan kae, kampungnya jenenge Serangan. Wah, di Serangan kan di apa-apa. Wah, ini Melayu ngalor, ini kudunyi lah ini. Ini kudunyi lah ini, senjatanya lah komplit. Nyilih ini kampung lor kae, do nyilih senjatanya kono. Mula kampungnya jenenge Ngampilan. Nah, ini kudunya di sejarah, zaman pageblug bong. Terus ning ngono kuwi medal wong papat nggon Mbak Pia kae. Wong papat kuwi mlaku ngetan saka wetan petoke londo wong papat.
wong papat kepethuk, wong papat kepethuk. Mula kampungnya jenenge Patuk. Kudu ngerti sejarah, Bung. Jaman pagebluk. Melayu ngalor meneh. Nyerah. Mbahke gendiro. Komitir kena angin. Komitir kena angin. Mula kampungnya jenenge Kemetiran. Kemetiran melayu ngalor meneh. Jaman pagebluk, Bung. Kudu ngerti. Ngono lho. Walor meneh nggon stasiun tugu wae. Kidule ngono akeh wong adol kembang. Wah, wong adol kembang kuwi wah banget di stasiun kae. Mula kampunge kono kae jenenge Sosrowijayan. Kuwi sejarah, Bung. Kudu ngerti jaman cu jaman pagebluk. Karo ngulon meneh sing nom-nom do mati, stasiun mulon wae. Sing bapak matur bareng wong tuwa-tuwa tok. Wong tuwa do ngumpul nang ngono, mula kampunge jenenge Mbah Dran. Kuwi sejarah. Jaman pagebluk, Bung. Wah, nang kono kuwi terus sing tuwa-tuwa do ditembak londo kuwi bareng ibu-ibu tok. Lah ibu-ibune nang tok nang ngono. Mula sejarah pagebluk lho, Bung. Kuwi kuwi nggon tamtat kae kampunge jenenge Bumijo. Anak wedok tok, nek lanang Pak Mijo. Wes pangkae ngumpul wedok tok. Wow, foto iki tak kae 1000. Mau ndulek ning wetan kae Bumi Jawa wong foto kae 1000. Mula ana kae kampunge jenenge Siti 1000. Mergo wedok tok tak kae 1000. Wah, wong wedok kuwi modho mlayu ngalor. Wah, pokoknya caranya gini, wes cukup neng omah wae, rasanya tidak ada di pek londo. Nah, itu di pinget neng ono. Nah, kampungnya jenenge Pinget. Pinget ngalor, ketemu konco-konco sedulur-sedulurku. Neng pagebluk lagi, Bung, pagebluk. Wih, sekwa Maduro. Sekwa Maduro, wih, udah dikaitnya ngon kampung, ngon jalan Magelang kono kaya, udah ngumpul neng kono, konco-konco sekwa Maduro, wih. Wih, kampungnya jenenge Kricak. Mula kudu ngerti, kampungnya jenenge Kricak. Di sini wong Maduro tok. Pale wo, aduh, Kricak. Nah. Kudu ngerti Bung pagebluk ngono iki nek gak iki ade sing penting yo. Kudu jaga kesehatan. Wong kesehatan kuwi dinggo awake dhewe. Dan nek pagebluk ini iki anane metu yakin. Ini mereka nyambut kau. Kecil, aku belum. Kita lihat.